senglenging driya mangun kung kanduhan riman lirwena tanpa kanen yen tan turu samengku sang yah utama Kaki Kakang Bresrawa yo aja ngendon-ngendoni karep ngesatake kringet ngentekake daya kekuatan tak duwe abatane barisan Kurawa usik to perang ya perang ning nganggo ngaso leren aku ngerti yen kowe kuwi Senopati Ngaloga kowe iki senopatine Kakang Kresna aku mudeng ning kowe mau rak kandha aku krungu dhewe apa rampunge perkara ku lampiak awur-awur apa kudu perang rak ngono to mau ya pancen bener gini yo kowe dadak melu perang loh leren yo karep-arep apa kowe bali yo ngono kowe bali yo kowe tak eman nek kowe ora gelem bali ayo dolan nang nggonku tak sugo tenan kuwi yo wah Kencaki! Wah, ada. Aku anak ratu, kowe anak ratu. Ning gedhe aku, digdaya aku, Timun mungsuh duren, tak gelundungi memet watangmu kowe iblis. Wah, mati kowe. Wah, ya kowe. Wah, woi, mot biar wah. Takut! Parat. Ada wong mendem kieling. Ketoke bengak-bengok. Digogoi sake ya cek krasa. Menungso ora tata. Yo! Pak! Yo! Ya! Wah, mot biar kowe. Wah, mot biar kowe le. Wah! Parat panjen aku dibidung karo Bresrawa. Ya. Aku weruh slagamu kang kaya mengkono ngisi-isi ning atase anak ratu. Polahmu kaya mengkono. Muga-muga sineksek jagat saisine. Besok upamane dumadi Barata Yudha Jaya Binangun. Aja liya tandhemu kejobaku. Tandhemu Setyaki Bresrawa. Entenono aja dina iki. Ora sudi aku tandhing karo wong mendem tandhing karo mutah-mutah jijiki.
tatkala narpa Kresna tan tulus anyakara ring Resiwa Raja Nawisuta kang munggah kaling rata teher tumiyang ingkang sarutama jegrek yayah tugu Sinokarta dupi Prabu Kresna mijil saking negari Ngastina wis ngancik wonten ing alun-alun sami sakala pating biayak pating kedandat para Kurawa sami ngroyok Prabu Sri Bathara Kresna Prabu Kresna ayo dikeroyok kroyok ayo wah Ya, melu. Ya. Bocah kacarita kaya ta mangkono wong agung Dwarawati. Narika Semana sigra kinarubut para kadang sata Kurawa. Para dene Narika Semana Sang Prabu Sri Bathara Kresna saketap kewa dhateng kawiyos pangandikane. Amung Narika Semana kumawe astane Prabu Kresna. Anyampe pusaka Kyai Kesawa. Ilang wujuding Prabu Kresna jlek dadi Brahala segunung gedene. Mati gua Prabu Kresna. Ayo Kurawa ulatno aku lagi sawangen aku Kurawa ayo yen perlu kabeh dong ngrubuta aku dalah lah sikile Prabu Kresna abuh wah mati kaya wit pucang gedene walalala ya apa iki ra duh dalah kok kaya mengkene iki Mas Dur. Apa? Kula nedhi dalane, Mas. Candi. Ajeng medal. Apa? Krasa ngono. Wis. Yo jan kebelet e. Dalah. Yo. Prayitna diingati-ati tak kirekake maut. Wah. Yeah. Yeah!
yaksa guru rupane kagigi genyolir prapot abang kawagar mangwuh ing mungsuh amin awan Yaki aja mbok pambengi Yaki yen tak rusake negara Astina ora wurung gak dadi rebutan timbang dadi perebutan perang kadang ora urung bakal nuwuhake banjir getih wong cilik soranti kentang kimbule kesempuyok ing aradan Yaki aja mbok gondeli taratakne negara Ngastina iki kabeh warata bumi Yaki duh Koko Prabu sembahan kula menapa inggih kedah mekaten lelampahan ing negaring Astina kedah lebur saking pangwaosipun Sang Bathara Wisnu Koko Prabu saenget kula mboten wonten Sang Bathara Wisnu anglebur bumi Bathara Wisnu menika juru andung kabahagian kekirangan menapa Koko Prabu menapa paduka Koko Prabu Widudrahala menika saged ngrampungaken samukawis Koko Prabu kula aturi enget Kanjeng Koko Prabu wah adikku Dian Yaki wonten dawuh Koko Prabu bareng Siadi matur kaya mengkono sak nalika lilih tiyasengipun Kakang ing mangka sekawit kaya bakal ratak-ratakno negara mestine karben warata bumi ben aja dadi peperangan ing antarané Trah Sang Wiyasa nanging Yayi bareng aturmu kang mangkono mau ngepok karo rasaku lan manahe yen to nganti negara Ngastina iki tak lebur tegesipun Kakang iki malah ngowahi kodrating dewa maka papesane kudu mengkono jagat kuwi bakal antuk ketentreman kudu ana sing dikorbanake Jerbasuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pitukon sing abot kuwi pancen bener Yaki inggih Koko Prabu tetela Baratayuda iki ora bakal bisa diduwa maneh Baratayuda kudu dadi inggih Koko Prabu menawi tetela mekaten hari paduka kula sampun prastya janji sarta kula sampun nglairaken sumpah lho raimu kok biru erem kowe mau keneng apa persajan kemawon kala mau kula bibat perang tanding kalian Kakang Burisrawa Burisrawa inggih piyambakipun wuru dheweke mendem inggih nah terus tanding kalian kula nguman-uman ing atasipun piyambakipun putra Narendra nanging nyatanipun boten saged damel katentreman malah mriki damel lunar pramila Koko Prabu kula sampun prastya janji pinjang dumadosin Baratayuda kepareng boten kepareng kula kedah mengsah kaliyan Kakang Burisrawa kedah pecah salah setunggal yo Yaki pun Kakang mung demo nekseni apa kang sira ucapake nanging Yaki wong ngucap kuwi mau kudu lati pakarti makarti kudu nyawiji tegese ucape batine tandange kudu padha lho Yaki kuwi abot nek iya iya nek ora ya ora ngerti sing tak karepake inggih ngertos Koko Prabu yo mbok menawa dina iki tekate Prabu Duryudana mung ngugemi nggondheli lawan Bumi Ngastina lho wong iki mau sakjroné pun Kakang rawuh menyang negara Ngastina kok pun Kakang ora nemokake ingkang Raka Ngawangga Prabu Karna ki nyandi ya Yaki Kresna dek dayeng gelung mandelengaken cakranira Kumiteraning asta pindha sileming Hyang Rawi
Yaki wonten